Kang benjing kula kabeh bakal hidup bakal mati. Allah sampun dawakan datang Al-Qur'an Bismillahirrahmanirrahim. Wa natasabanna allazina qutilu fi sabilillah fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Wong kang maca sholawat ganjarane 100 rahmat 30 ning dunya 70 ning akhirat. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allah sampun dawakan datang Al-Qur'ane wala tasabannal lazina qutilu eje wong-wong kang pada iman ing Gusti wa Ta'ala wong kang gelem sembayang mang ibadah mang jamiyah mang rasani wong babun itu ada foto ana wong kene ajaki yang dadine wong Islam dia ngalang kaya pada waktu wajena wajarina ajaki yang rasani tangga ajaki yang rasani tangga lamun sampeyan pengen ning akhirat enak lakonana perintahe Allah sok lakonana ya lakon gak jara bener jarucapanipun Kanjeng Nabi Daud datang Al-Qur'ane Allah sampun dawakan datang Al-Qur'ane eje wong pangauban sampean kabeh ada nyangka dengan iku bakal urip maning. Kapan-kapan sampean bakal mati ananing alam kubur ning alam barza kang langka pitulungan apa-apa kecuali amal perbuatan sampean pada waktu ning alam. Ujung sepi bang ngaji menggaden makin. Bo. Jadi nak ngaji menggaden konon. Kin kirane ki ngaji goyang dompet kin kirane ki. Ya ngaji kuwi gampang sangantuk Pak. Jar ucapanipun Allah eje wong pangauban aja disangka sampean mati wis bae balik maring sampean urip maring kaya urip ning alam dunya mung perasaane sampean sejen ya sejen seklambine sejen raine lungane bengkete ngomong aja
mula mengkonon sampean jage insap insapa mula mengkonon sampean jage insapa luru pangerti kanggo sangu mati tutup beras bohong bukti lewat aja bila laki-laki dia mati kusidia kembajang-bajang sampai nyelip bener beli tunggu bahasa jadi jangan ucapan Allah datang Al-Quran nek sampai kabeh bakal mati oleh urip maning apa sing digawa bu apa sing digawa sembayang ora yang ngajine ora yang ibadah ora yang sodako eman zakat maning pondening anak woken anak kayak ngapa lah ini wah aku cuma kayak gini ngaji kayak begini benar bu bu bakane wong bener kabeh nerakane kosong uangku iya lama beli bener kabeh ya suargane kosong jadi barang-barang tergantung sampai jar ucapannya Allah aja umat isun aja umatipun kanjeng Nabi nek sampai kabeh pengen enak ananing alabunya sampai fil akhirah sampai nglakonipun perintahipun Gusti sing diarani perintah Allah lakon tegak Allah singkir krungu lakonana teman mumpung urip ananing dunya jelat maning bakal mati lo sampean dingin karena makari kalian juga bagian juga mati benar untungnya sampai kabeh masih diparingi dawa umure seneng ning ngaji seneng ning ibad jar ucapanipun kanjeng Nabi khairul maqala umru wa hasuna amaluhu sebagus-bagus manusia diupai umure panjang gelem ngaji gelem sembahyang bener sembayange sol ngajine alhamdulillah pengauban dilawan jadi potongan suarga potongan mah empu jahitannya jahitan Tegal Bubuk jahitan Cirebon mengkonon soten tergantung apa uangnya mengkonon soten ora pada pikirane wong pengauban kang sering luru ilmu nafik bener beliau iku jar ucapanipun Allah wong mati urip maning bakal apa bakal ya mangan yang nginum dan ahyaun inda rabbim yurzaqun balik wong matiku masih bisa mangan masih bisa nginum masih bisa keliaran dipercekin Allah Subhanahu apa syaratnya ning dunyane jage luru aja ora iya ora gimana wong pujian ning tajuk kulon ya kusi kaji air ngalek-ngalek Rabbana ya Rabbana biang usaha-usaha kayak kon rombone wakartem buat dagina wasariyem warwam masih oraya jadi didengarkan beja si lagi pujian benar anak woken ya kayak apa woku benar Masya Allah iku jan ucapanipun Allah datang Al-Quran Gusti ngomongake nek sampean kabeh pengen enak ana ning alam dunya ning akhirat sampean jaga luru aja ora yang
Benar. Aja orang kia aja tingu si orang kia ko. Mbau ja kita maja sembayang pemaning bakal wis tuwak ina masin nom lah ana woke. Kita maja ambil sembayang tinggal dina dan sembayang tuhur dilakoni asar dilakoni maghrib dilakoni. Mungkin kita mau jemaah segingga dan ngerasani wong ko. Anak ni kene anak langka wong kene tak alhamdulillah. Iku jan ucapanipun Allah datang Al-Quran nek sampai dunyane pengen enak nih akhirat enak maka sampean kabeh kudu nglakoni perintahipun Gusti aja kosi kedung ngapa sih Bu? Lola akharatani ila ajal Jaru ucapane iku rombongan sampeyan sing wis padha metu sing alam dunya. Iya, waktu ning alam dunya ne ora ya rempuh. Ya Allah Gusti kula ditobaken maring alam dunya Gusti lamun aku la metu maring alam Gusti arep ibadah arep panubak. Aduh, bohong per aku. Bener. Aduh Gusti kula tokaken maning alam dunya Gusti uruaning alam akhirat kang benak kang luar biasa ora ana kang nulungi ananing alam barzah lakasi nulungi nulungi sapa. Aduh Gusti kula ngrasakaken benak malaikat Israil malaikat nungkarnaken gathok awan bengi gal bengi juga toki sapa si nulungi laka laula akhiratani ila ajalin qarib fasdakum minas solihin. Ya Allah Gusti kula tobakan maring alam dunya Gusti dunyana kita kucing arab ngarat ning pantong dia kali rombongan nyatak nakaken wah Jare wakaji ain ya kun karo wakaji aminah gratis. Ya Allah Gusti kula urip pakan maning ninggalan dina Gusti lamun aku urip ninggalan dina maning Gusti kula diwe sawananing daerah pantong arep wakaf ning tajuge Nyai Unus ning tajuge Kyai Rantip foto Gusti kana jare malaikat wis aja di ngerti kabeh wis aja di ketuni bonggal siraning dunya pada ketungkul nang ayo sirena kenombuan iki ibu mentok mobil 40 tahun maring tuh dengan lambe pada bubrak untu pada portel Bu untu pada portel lambe bubrak rai pada nuntung mata kunang-kunangan jadi dudung arane wong arane kula dewek nah barang kaca pada nuntung pipi api bengen aku si biang orang ganteng payah bener aja bunga pipi alus kaya sendok besok tua awake kurus matane ngandel Allahumma ayo sholli wa sallim sayyidina aja bunga lambe abang rambutnya keriting ini lagi dong gini lambe abang ya rambutnya ya pengen lagi dong besok tua apa kuno ngantri berarti nih kenter maning iya
jar ucapanipun wong ananing alam kubur ya Allah Gusti kula tawakan ing alam dunya maning ibadah salat segala-gala salat kabeh Gusti iya wis urung ngrasa benak ananing alam kelang ya Allah mulai kuning kana wong pada eling mulai pada ngisrak getuni ningkana iya ningkana masih ora iya ningkana kaya-kaya masih kaya-kaya bokat iya masih bokatan teh konon anak bongkene masih ngombokat piana bener ya Allah ya aja bokat baik iya jadi pulih je yuk pada ngelakoni perintah ya Allah subhanahu wa ya duhur sembahyang wa ya asar sembahyang wa ya maghrib sembahyang wa ya isya sembahyang wa ya subuh sembahyang cara sapa mbun temen ya benar waktu duhur masih ning kasur waktu asar masih ning pasar donge wayahe maghrib matane wis arep wayahe subuh ora iya ora sing diarani nandur cibir gondonge desa pindahan tanggune gede anak pikir omong pengen sembayang ora diem ana wong kene bener tapi kudu wong kene alhamdulillah iki jar ucapanipun kanjeng Nabi Masya Allah luar biasa ning zaman saking wong wis tua-tua gelem ngaji gelem sembayang gelem ibadah alhamdulillah diupai umur sasitik diupai umur sisa kamu sampean sampai dimanfaataken kang bang alhamdulillah ikmal dunya kaka annaka ta'isu abadan wa amal li akhirati kaka annaka tamutu dan Lurus sampean ning alam dunya sing sorot mung kana wis tua lamun ngokon bola masa petaha di ngokon tandur bareng menang ban terkapak bani sortel nang kepanasan bener ya barang bature arep diserawat nyuwun wong tua arep ngomong ya benakan dan dijelengaken beli burung merengkok berisor pelembar kakecos matiyo bener. Nah apa sing bakal digawa yalah kamari sampai kena wis tua jadi ngakeaken ibadah ning Gusti pokona panjewa nglakoni sembahyang bener sembahyang ayu sembahyang mumpung durung dirayang-rayang sembahyang ayu sembahyang mumpung turun dirayang dirayang kan salah ayat mana sembahyang ayo sembahyang mumpung turun dirayang-rayang sembahyang ayo sembahyang mumpung durung digrayang bener sing grayang-grayang anak pudunya kenarapan diadusi cadusi barange makaya konon alhamdulillah bakal wis cadusi priwen anak pudunya pada nangis tapi lamun sing dadusane masih duwe sawarong bau poro-poro nangis mikir-mikir mana di mobil Avanza sing bagus kayaknya mana mikirnya ya bener kok mobil apa aja ini ya iya aku alhamdulillah karena waktunya wis jam 10 yuk kita bareng-bareng di bawah